Nggih, monggo. Yen liwat aku kelingan gubuk biyen tak leren ning jagat kapak tulisan warna abang tentang kasih sayang
pangapunten Mak Cangik Yulimbo luar biasa dirgahayu untuk SMK PL yang ke-50. Usia yang tidak sedikit nek cara wong ki wis setengah tua. Oh, setengah abad. Setengah abad. Jadi ya lumayan nek kowe piro Mbak umurmu? Aku meh kepala papat. Abad kuwi Mas. Maksud lo iki bar maaf-maafan lho Mas Gading. Ya justru bar maaf-maafan kosong-kosong diseni meneh no. Oh, diseni meneh dosa meneh. Kan iki demite wis do metu. Kok demit? Lah ya toh, dadi saatnya kita saling mengejek lagi. Oh, lagi wae lho, lagi pirang detik lho le salaman. Aja ngono iki ning sekolah apik lho. Ada Bruder, ada Romo yang hadir. Dadi awak dhewe ya omongane sing apik, Mbak. Iya. Selain itu juga dari warga sekitar juga merapat. Rapat. Luar biasa SMK PL iki kira-kira ngerti ra iki sekolah apa Mbak? Aku wis tau rene soalé. Kowe mau wis jalan-jalan ning sekolah durung? Aku meng nanggon transit nono, meng mangan tok yuk dene. Ayo Wah, ya butuh. Butuh ora. sing digoleki panganan kok Mbak Tanti. Lah ya nek makanan adalah energi, nek awake dhewe ora maem kok energi kita bagaimana? Ora. Terus maem dereng Mas Gading sampun dahar dereng. Sampun. Sampun menapa? Sampun maem Maem kali napa maksudnya? kalih tahu. Oh tahu. Ya ora apa-apa sepenting maem mengucapkan dulu selamat ulang tahun buat SMK Pangudi Luhur Muntilan yang ke-50. Semoga menghasilkan lulusan yang unggul, berprestasi dan juga berkarakter. Amin. Pokoknya nek saka alumnus SMK Pangudi Luhur cetha kabeh duwe karakter sing apik, Mbak. Dadi do diajari piye carane peduli satu sama lain. Dadi kabeh iki berkarakter ora kok. Sing penting teko sinau metu wis. Ora ning ya piye carane ngerti antara siji karo sijine ewang-ewangan ngono kuwi. Ane kene sinau macem-macem, Mbak, kaya teknik kuwi ana iso tek bangunan, mesin, barang kuwi, ngelas ngono kuwi. Sesuk piye carane gawe las dinggo cutik untu pamane ngono kuwi sebuah inisiatif. Las cutik untu. Ayo to. Maksudnya dadi nek piye carane ade untune iki pas bolong ngono kuwi piye ben ra bolong ngono ki iso menciptakan dhewe saka jenenge cutik untu dilas dhewe mbok menawa kuwi sesuk di masa depan namanya teknologi akan ya ora. Oh berarti ngono ki ya. Mas Gading arep menciptakan apa kira-kira Mas Aku Gading? Heeh. Umpamane iki menciptakan cutik untu, lah kowe menciptakan apa? Ngelas gapit wayang men. Nah, atos. Nah, luwih atos saka suaramu ngono ya. Kok suaraku. Ojo remel, walaupun ini kebanyak ya iso ngelas, iso ngurusi mesin, iso ngurusi ya ngerti bangunan, ngerti apa-apa jenenge mebel apa macam-macam. Tapi anak-anak kene iki ora ninggalke budaya, Mbak. Leres mau nyatane sadurunge wayang lekas yo anu pementasane warna-warna ana tari, ana mengko yo arep ana mbak-mbak dan mas-mas sing arep maju rene gamelan to nembang dan juga aku yo bingung kok yo tukang las kok iso gamel barang kuwi lho. Kok iso ya Sebuah jenenge wae apa-apa iso ya luar biasa. Iki kudu diapresiasi. Muga-muga dengan ulang tahun yang ke-50 ini semakin banyak yang mau masuk ke SMKPL untuk belajar ora mung sinau babakan apa jenenge apa mesin apa las tapi yo budi pekerti sinau yo budaya ya nyatane yo murid-muridé iso budaya apik ya nah iki sebelum kita ini lamat wis katon tejane mbok yen pesenmu
Sugeng dalu Pak Getah. Wah iki pangapunten iki pancen request panjenengan khusus kejaba siji. Napa? Sing ngersake ingkang winantu Pak Kumartan ingkang ngasta genden menika. Bapak Bungke, matur sembah nuwun. Aja muni bungke, bungke iki paraban. Lah kan panggilan kesayangan berarti. Pak D Suradi ngono mergo nek bungke kuwi paraban ora apik muni bungke ngono kuwi. Oh, mboten apik nggih. Ora Pak apik. Bungke ngoten mboten Nek nganti bae. muni bungke ngono sampeyan iso kualat mengko. Do mboten kenal mriki nek Pak Ora Bungke. kenal. Ora ngerti. Oh. Pak Suradi ngono aja nganti. Bapak Suradi. Aja nganti muni bungke engko dicowok kowe engko. Iki kok bungkak-bungke. Nggih, alhamdulillah keparang sowan wonten dusun Tunjungan. Menika nggih dalemipun Pak Bungke. Pak Suradi. Pak Suradi, aduh salah terus. Ngapunten nggih Pak Suradi. Iki pancen nganu nok, iki panjenengan menika ingkang dawuh menika panjenenganipun ketua panitia panjenengan Pak Sugito sing lenggah nika sing rasukan batik nika nggih wau kangge pecis kalian ingkang nggih rasukan. matur nuwun Bapak. Ingkang bayari kula nggih. Heeh, titip ki aku maune yo sak ndilwe ora ana sing tak cowok. Masa? Kowe langsung tak nang kono ta maraan. Masa? Kok maido Lah niku kok wau bukaan amplope. mergane nang jero ki ra ana lem mau. Mergo nek amplop jaman saiki ra modele nganggo idu to. Nek ora aku ya ora tegel to. Kulino mesti. Nek Agnes kok ming tak ngene iki rak ya ora anu to. Dadi ngene iki rak ya kulite Agnes wae ora kok amplope ngono lho. Milih. Panjenengan bengi iki pokoke dipatah kon dadi moderator. Siap sendika Dadi jawab. pokoke wiwit saka lekas limbukan nganti rampung sampean tak panjer Kula ngadeg ngejejer ning ngeten kene iki iki. terus. Ngancani sapa-sapa sing do nembang. Oh, nggih. Gek wae dereng kula tiliki iki. Wis to percaya wae wong piyai kene iki mesti do bijaksana kok wong piyai kene iki do ngurmati karo budaya kok. Wah aku nak Agnes siap. tak suwuni tulung kok ming semene iki rak ya ora kepenak to rakan wis to aja semelang wis to. Siap sendika dawuh. Nggih menika nderek Mangayu Bagio, nderek Bingah, warga Tunjungan ngadakaken Ngadani. ngadani. Nek mengadakan malah bener nek Ngadakaken. Ah, Betul mboten? ngadani. Ngadakaken. ngadakan ora. Ngadani. Mengadakan malah bener. Sik bener Apa mengadakan. Ngadani. Ngadani semarak kemerdekaan dan merti dusun. Menika mboten namung pagelaran wayang kulit. Sampun sadurunge wonten apa wae. kegiatan bazar UMKM, lomba melukis dan menari sekabupaten Bantul. Waduh meriah sangat nggih. Wow ingkang juara wow ten mriki wow. Kathah menika lari-lari. Sampeyan mau mlebu rene mau ya kaget to. Nak sing taun wingi-wingi iki sing do mandi ku ora kaya iki ning bareng sampeyan mlebu mau kah banget to sing do. Nggih saking Bazar-bazar. ngajengan amargi wonten bazar nggih. Waduh remen sanget menika warga Tunjungan. Nggelar kanthi meriah nggih, Pak. Nggih jan meriah tenan pokoke iki. Nggih. Disembadani mongko iki Tunjungan iki swadaya. Oh, urunan. Murni swadaya saking sedaya warga. Dadi warga terlibat kabeh luar biasa untuk Tepuk tangan Tunjungan. kagem warga Tunjungan. Alhamdulillah menika nggih sedaya warga mlempak tumplek-blek wonten mriki. Jan Sing- nandhakaken nek guyub rukun nggih, Mbak. Betul, sing neng perantauan ya kepareng paring disumbang. Upama ora iso nggih. saged rawuh rene ora kondur ya mrisani lumantar live streaming channel Dalan Seno. Nggih, menika penutupanipun kanthi pagelaran wayang kulit nggih. Nandhakaken menawi warga Tunjungan menika berbudaya budaya. Oh, kene iki wayangan setahun pisan kok nek kejaba Oh, wingi pas ana Covid. musibah Covid wingi sawetara libur. prai. Ning iki dibajutke meneh. Oh nggih. Ora ming wayangan kene iki, ora ming acara merti dusun. Kene iki acara wiwitan dianani kok no. Oh nggih. Tenan wingi ya wiwitan ki wah rame banget wingi. Wiwitan ki lho sadurunge panen kan. Panen. Ngono kae. Nggih, Iya wingi ya ngertos. diadani acara. Wayangan yen. Ora nek wiwitan ora. Oh, tak kira nggih wayangan. Nek ra tetep guyub rukun. Oh nggih nggih. Yo, sadurunge ngaturake request-request, sadurunge ngaturake kanca-kanca warang bener karo kanca-kanca pengrawit, sampeyan ngatur ke apa dhisik? Oh, nembang. Ayo apa nang kene kon. Lah ya ngopo? Oh nggih kula nggih nganu ajeng parian kados Bapak Slamet Pamuji wau udan-udan. Heeh. Dan-udan piye nak? Sik aku arep parian. Heeh, piye? Udan-udan klebos sak jeronane. Oh.
Piye kuwi? Saatine. Urung apa-apa kok wis klebu sak jero niki ngapa? Saatine maksudnya. Heeh. Warga Tunjungan mugi lancar rezekine. Amin. Pinter. Saya Marian. Aku ya melu udan-udan. Arep ngaturke apa, Nak? Sing dienggo among tani kena. Oh, nggih. Sing Ingkang dienggo jumbuh guyub kalian rukun ya kena. swasana. Apa? Langga meh rahina kemawon. Wah ya kuwi ya kena ditujokke kanggo para among tani. Nggih. Mengko karo sinambi macake request ku kabeh banget ilayange. Neno. Di bawah nih nggih. Heeh. Kowe nek ngene iki nyengene sing gendar apa-apa. Sing gendar ki sing cerol ini teng ora apa-apa. Kuwasa ngene iki. Ah ngono kuwi. Klontang-klontang ngoten niku lho, kados Pak Geter nek ngender, seru. Oh. Wong nang desane iki los. Santai. Bisa iki sing eksis. Pun Iya, to mbok kathah apa, Pak? Rak nggih mboten to, santai to. Nggih, sip. Iya, nang desane dhewe iki lillahi ta'ala pokoke khusus bengi iki sing gendar ora bayaran. Lah kayane mau kandel dhewe iki. Ora. Amplopnya gede dhewe lho. Ora, kalau Oh. khusus bengi iki ora bayaran. Oh. Lila nggih. Lila. Lila legawa, ikhlas lahir batin. Ning nang omah terus padu mengko. Ya nak yo. Neno. Ayo rawang tilang-tilung golek sulingku ki gegawa ora ya. Lah ten pundi to, Pak? Kula Oh, karo Mbak Yu murah ditatake Bu Painah ki sok lali tak. niku ten ngajengan niku nggih mboten. Iki du suling iki. Lah napa? Lah napa? Kok kayane nyongat ngono lho, tak kira ya suling. Trompet iki. Ora gegawa enak. Nora kendhat pambangune desa. Wah iki ora gegawe genah nek keri iki no. Iki main terakhir iki ning ndi iki? Wis lali iki wis. Dadak pesen meneh iki esuk. Nggih, cah cukup kok. Padake. Ora le kuwi le golek laras sing pas ki angel e. Oh. Masa pesen suling we. Neng Lendang ora apa-apa. Kadose nggih namung cilik to sulinge. Ayo njumbuke karo wonge ya cilik. Ireng heeh sik marake wangun ki le ireng lho, Pak. Ha sesuk gawe meneh wong. Tak kira ya ketemu wong pingi alate nang Lendang wingi nganggo nggone adikku Begi kok wingi. Yo. Pinu timure beci Suarane panggah anak Pamles. Ayo piye? Biyen nderekke almarhum Ki Sena ki wiwit panjenengane. Kelas pira nek biyen wiwit nderekke almarhum ki biyen? kelas kalih. Heeh. Pun pinten nggih 19 tahun. SD biyen. Nggih, SD kelas kalih SD. Wong nganti tekan saiki. Nggih. Iya aku biyen kelingan biyen kelas ki dek isih SD kelas 6 ngono. Nderekke almarhum Ki Sena Nugroho rong iso nyinden, rong iso nembang ngono. Jare. Porsine biyen nyanyi dangdut nganggo rock mini ya ta biyen. Nggih. Mbok saiki le soalane nggo rock mini kaya ngapa? Lah mengke yoga-yogai ora nabuh. Ya. Riyen nggih tesih dipakpungi kalih Pak Geter lho. Heeh. Nggih to riyen nika pas ten pundi nggih pas ten luar kota nika ibuke kula kan mboten tumut gek Neng ana sapa biyen ya? Pak Geter nggih to. Aku biyen ya karo makpungi Agnes iki wah iki iso nek gedhe kaya ngapa ya aku. Nggih, ngenjang gantian kula nggih makpungi. Tenan apa piye?
Mampir Surabaya esuk tak Pak Bungi. Lah ya ora sesuk kok. Apaan? Iki ora beda kaya Mbak Ayu. Mbak Ayu ki mbiyen nderekke Suwargi utawa almarhum Ki Adu Sugito ya wiwit saka kelas 5 SD. Wah saiki do dadi sinden kondang. Ya nak ya badhe ki dhisik. Pangestunipun Pak Geter. Heeh. Supaya tansah maju. Kula nek ten daerah mriki remen lho Pak nganu kalih sinoman muda-mudi. Lah piye mergane piye? Ngagem napa busana kejawen sedaya. Rasukan Jawi sedaya. Nggih. Wah luar biasa. Raketang ya napa wirune mrana mrene. Wirane lereke sing Napa kuwale. blangkone menceng dono ora dibenake. Ning tegese wis apresiasi, tegese nom-noman saiki isih padha ngurmati marang budayane awake dhewe nguri-uri. Urip-urip. Iki mawak dhewe sowan ya sing sepuh-sepuh ya sing duamong tamu ya padha nyandang Jawa. Kejawen nggih nyenengke ngoten nek disawang ngoten niku lho Pak. Nyenengke kok. Nggih. Pak Sukijo Duku ya kaya Arya Penangsang iki. Pak Sukijo ingkang pundi ta? Nika sing lenggah ten ngajeng piyambake nganggo rasukan surjan lurik ijo. Lurik ijo. Lha pun mboten nenten niku. Heeh, Pak Dukuh Arya Penangsange sing binder bungkik sing dadi jarane. Ojo dikumbah terus. Amblek nek ditumpaki Pak Dukuh. Iki bengi iki sing ngersake lakon ya panjenengane Pak Dukuh kok ya prisa lakon iki ya jan wis marai aku dadi mumet Pak Dukuh. Ya nak ya. Ngupakara karanglan kitri Neno guyub rukun tumandang asangkutku mregut dikira kowe sing lumantar layang ya akeh sing lumantar WA ya akeh. Mengko bar lagu iki diwacake no. kathah sanget nggih Kathah sanget niki. Wah, teng slorok heeh, ting slorok mengko ya diadilke. Ya. nggih diratani Wong nek saweran ngene iki dudu aku ngene iki. Sing do nembang-nembang kuwi aku mung sebagai lantaran. nggih nek sithik nek kathah nggih di Pak Dewi Ya lumrah to upamane ana wong nyawer 150 sing tak caoske 50 sing 100 mlebu saku ki lumrah ngono kuwi. Ya. temah dadya Noneno murah sandang pangan yakti
Stop. Ayo kanca-kanca dadekke ning Ketawang Irama 1 mlebu langgam meh raine. Ayo Mbak Nes. Ming kari-kari dhewe terus suwuk wae Mas. Monggo iki request pancen yo akeh tenan yo nak yo. Nggih. Monggo iki mau lelagon meh raina diaturke kanggo para among tani muga-muga nggone padha ulah tetanen padha pekel pangulaing tetanen satemah sesuk tetaneman ijo royo-royo panene dadi wulu-wetu saya tuwuh matikel-tikel. Wis saiki wis wancine macake request-request. Ya saka sapa? Saking dapur BMW Tunjungan nyuwun doa mugi-mugi laris lan berkah amin. Nyuwun tembang lali janjine sadurunge digedruke kepareng nyawer 100.000 matur nuwun. Lumayan. Ana meneh nyuwun lagu sesedeman dari Raksa Yogyakarta lumayan 50.000. Ya, iki mau mari kangen sing saka warga Tunjungan ing perantauan ya wis diaturake. Ya, terus ana meneh Sugeng dalu yucange lan nyulimbuk kula nyuwun lagu imbang ana katresnanku ingkang nyekar Mbak Oriza Widyasari saking kula Pak Wagiman Purabaya RT 07 50.000 lumayan ya. Terus meneh iki
dari toko tembako Parikesit Kidul Pasar Gumulan. Oh, iki Mas Parjan mesti iki. Sugeng dalu Pak Dalang, salam sehat kagem sedaya kru warga laras. Matur nuwun ugi katur sedaya pandemen tembako lintang, tembako linting. Mugi berkah barokah lan sedaya pandemen wayang kulit tansah pikantuk kabagyan. Amin. Nyuwun gending siji sesideman, loro podang kuning. Matur sembah nuwun kepareng nyawer iki kejaba nyawer 300.000 ning ya iki saka panjenengane Pak Parjan didumke kanca-kanca pengrawit. Iki jenengane Slepen. Namung pengrawit sindene? Sindene iki mau wis ana sawerane mengko didum. Nggih, pengrawit namung angsal niki nggih. Iya didumke ben rata. Kuwi Slepen isine jerone mbako. Cocok kuwi. Ampun arep-arep duwite niku mawon. Wanda iki sik seneng iki. Kabeh ora mung wanda. Ya muga-muga warunge tembako linting Pak Parjan laris manis. Amin. Mapane nang Kidul Pasar kuwi. Ya iki nok, iki tulisane cilik-cilik e. Iki saka Pak Buang ki wacakno nok. Ya Pak Buang nyawer rokok Jarum Super karo 76. Lah iki 76 sing doyan ning Wanda iki nya. Nah iki Mas Wanda iki. Nah, Jarum Super kae engko ndakne lirik terus saya sapa? Ki Suwan. Iya nok diwacake nok. Matur Mbah Cangek. Mbah Cange. Mbah Cangek. Kula saking Pak Buang bakso Mengkang. Mengkang kuwi desa jenenge. Oh. Ora kok Mekangkang kuwi ora. Mengkang lor kono kuwi. Derek mangayu bagio anggenipun majemukan dusun Tunjungan. Mugi-mugi sakpungkuripun majemuk warga masyarakat Tunjungan manggih widodo wilujeng sedayanipun ingkang pegawe mindak bayare ingkang tani anggenipun nandur lemu-lemu kados kula ingkang pedagang kulak murah adol payu. Nah, pokoknya dungane apik kabeh enggak. Burus. Nggih niki di amanah niki. Oh iya diwacake dhisik. Lumayan nih Jarum Super karo 76 karo 50.000 e. Engkang burus saged lancar-lancar manggih widodo wilujeng amin amin. Amin. Monggo menawi badai ngersakaken bakso soto Mekangkang. Mengkang. Oh nggih Mengkang. Lha mumpung Kakang susunan Surabaya wae nok wajan. Partai ageng alit saged dipun layani. Oh niki namung apa iki iklan? Ayo iki nyuwun lagu barang. Tegese iki yo. Ya sebabke mengko dicaosi karo mau nyawar 50.000. Iki ana meneh katur Mbak Cangik nyuwun lagu Sriuning saking Bayu Motor Kidul Pasar Gumulan 100.000 ya. Terus ana meneh iki saka Pak Amrih Basuki saka Tangerang iki kepareng transfer karo aku ngersake lali janjine ya. Terus ana meneh iki saka Pak Suryono Baru Klinting diwacake. Sugeng dalu Ki Geter Pramuji Widodo nderek wungon lumantar live streaming Dalang Sena nderek ndedonga katur sedaya warga dusun Tunjungan Caturharja mugi pikantuk kawilujengan kesarasan lan lumintuning rezeki ingkang kathah amin. Lan paring lancar sedayanipun ngantos tancep kayon badhe nyuwun sekar nyuwun badhe nyuwun sekar siji ninggal katresnan ingkang nyekar Bu Neti kalih kanca tani ingkang nyekar Bu Wahyu. Kepareng transfer iki 200.000 ning mandiriku. Nah, matur sembah nuwun. Ana sing transfer, ana sing cash. Matur sembah nuwun. Dipinangkani boko siji nok, pokoke iki diukahi lagu-lagune. Mergo ya akeh tenan, ya. Sing alus dhisik iki mau ana sing ngersake sesideman iki saka tembako Mas Parjan. Imbang ana katresnanku ya ana. Napa malih wau? Sing alus dhisik. Sriuning ya ana. Diaturake sesideman dhisik sapa sing ngertok patah. Sesideman. Mbak Oriza mau ana sing apa request dhewe mau ya. Mbak Oriza wae imbang ana katresnanku. Mbak menawi sing cocok Mbak Ayu. Oh Mbak Ayu. Oke, monggo Bu Azuk. Ayo Mbak Ayu Purwalestari ben ngaturake sesideman saka panjenengane Pak Parjan yo kanca-kanca disepoti nganggo cauk glithak. Sayangku marang
Iya kan saking mantepku ngono lho. Tadi Mbak Azuk Purwalestari. Kok mah miso to? Lah, Azuk, Bu Azuk. Ayu. Oh iya Bu Ayu. Ya saking mantepe le ngundang ya dadi. Lah ya kan ini lho di apa iki? Iso karo ngundangi beda tipis. Ora, aku kan sayang sama kamu. Alah. Ayo iki Bu Yayu supaya ngaturake. Bu Yayu kok Bu Yayu. Ngaturake sesideman saka penjenengane Pak Parjan. Iki kepareng nyawer 300 gandeng kancane akeh ya. Sampeyan 100 wae ku ben proto. Ora 300, Mak Biu kok. Ya Mbak Agnes, engko nek wis rampung diaturake Mbak Ayu. Oh nggih, ben nang kono sithik ya. Kono sithik ya. Ya dibawani no, mergo iki pancen ya akeh request-e. Alon ya niki rada cekrih-cekrih kula. Ora apa-apa cekrih tak tampa ning aku angkat topi, angkat jempol karo anakku Ayu. Pripun? Mergo mau esuk iki janjane Ayu kuwi didadak dadi bintang tamu ning wilayah Semarang kono ning mergo wis saguh karo aku bot-bot arep sowan ning Tunjungan, nyatane abot sowan ning Tunjungan. Ya sing tak karepe ngono kuwi yo luar biasa. Kula nggih lho. Ha iya ora kok wis duwe kesaguhan wis suwe kok abot balak kira ya wis. Heeh. Kok ndak kena duka yayasine pi. Ya kan Iya, separuh maka nek wis gitu ya. wong seni iki nek wis muni saguh ya kudu tuwajuh ngono kae. Wis ora usah mikir bayarane sepiro. Ayo. Amanah. Mongko nek jane upama Mbak Ayu ki ning gelem neng makan ning Semarang, abot ning Semarang kono 2,5 juta kecekel. Lah, nggih, kudu Paling nggih. sithik lho kuwi. Lah, Ning abot ning Tunjungan mergo wedi karo Haryo Bungkik. Wong oe Lah ya wis santet saguh. malah dadi gawe aku engko. Yo nak yo sesideman. Wiwitane anderek sang bekik priya bagus kang olah budaya Niku lho Kang Garwa Bu Ayu ning ngrasake swantene jenengan Heeh. nganti kowe iki ora mergo ngrasake aku kok. lah piye? Mau nyawang cah SMP ning kene iki mau lho. Piye? Heeh. Wah, lah kemecet. Ha iki mau ki ngerbab ki sing disawang ki sing Dimas karo Diajeng kae mau kok kuwi sing Ora ngerbab. kelingan mangsane. Kepiye? Yen ngepek aku ya aku ya sesemono-mono kuwi. Oh, alah berarti can pecinta bocil ngono apa piye? Lah ndarani yae. Ora kapok apa? Nah, ora kapok apa? Ora kapok ngapa ta? Ngapa ta? Ora, mbiyen seneng sekolah. Oh. Mbak Ayu, Dalam iki mengko nek wis bar sesideman to. nggih. Terus ngaturake lali janjine dasare ana sing ngersake wong loro Pak Amrih karo saka dapur BMB iki to. Nggih. Lah mengko lali janjine biyen diaturake Mbak Neti karo Mbak Nurtiana. Heeh. Nggih. Khusus lali janjine pokoke mengko gelem ora gelem bungkek joget ngono pokoke. Nah, nggih lah. Kalih kan bawa. Ngomong ning kene. Pokoke kudu gelem pokoke. Pak Bungke, jenengan kan ngersakaken kula ten mriki kula nggih minta kalian Pak Bungke mengke nganu pengen krungu suarane Pak Bungke. Lah iya. Nggih. Mengko karo dituntun bawane cakepane iki, Mengke kula notasine iki. mengke kula genderi nggih. Heeh. Nggih. Gandeng iki request iki Pak Bungkik. Ki sing direquest ki Mbak Agnes mengko Mbak Agnes sing dampingi pokoke. Nggih. Ayo Mbak Ayu, ben toto-toto Bungkik. Sawan menyang kutha gedhe bandara terus kayung yon selendang
Jarene klerak-klerik gini suarane yo panggah apik ngono. Nggih, alon-alon menika wau, Pak. Nyatane yo apik ngono kok. Suara kurang pramana ning sesa ngungrum marang bendara Tiasulistya pijer ngincangake alis Yo masuk sesideman terus tresno sesideman